Iwak iring bro. Tuh, iwak iring bro. Wah, hampir sadar. Ulah, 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 ulah. Nah, alhamdulillah. Hasilnya belum. Ikan mau makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Chris Fishing Mas ya. Kali ini saya mancing lagi menggunakan perahu. Ini lewat via Mbak Ratna, bro. Oke, kita menuju spot. Full ganggang, bro. Sini tempatnya penuh tumbuhan ganggang. Bro. Wani ngadeg, bro. Nak ngon ganggang ini wani. Soalnya ngene cetek iki, bro. Paling jero ya piro? 1 meter. Paling ora nono, bro. 50 cm ya. Oke, bro. Tak cari-cari spot dulu. Golek sing ana prepesane. Nak raya ana tenggakane, bro. Biasane gelemangan, biasane ning bro. Cuacane panas, bro. Mangkat awan-awan, bro. Iso ana perahu, wah dicepake karo Mbak Ratna. Sip, bro. Wah. Perpesane akeh nang, bro. Tapi nggone rapet iki. Wah, sing nembak kono kae ya, bro. Sing nembak entuk akeh, bro. Sik, bro, tak paranane kae, bro. Kepisis meh kebak ya, bro. Biasane iwake do ngambang, bro. Tak setting gantung wae, bro. Biasane nak iwak ngambang setting gantung biasane gelemangan. Pokoknya ikuti terus, jangan di skip-skip. Sebelah kulon ngono ya akeh sing do mancing, bro. Mangkate awan-awan ora apa-apa. Semoga tidak boros. Wah, kae bolong ngon wit gempol kae lho. Ketok ora, bro? Sik, tak paranane. Sing nembak ana wong piro kae? Wong loro, bro. Iwak gelem ngetok biasane ana iwake gelem mangan. Muga-muga dibagi, bro. Rapet, bro, gange. Sing ngedok rada abot. Megat lagi ajaran, bro. Ora apa-apa, penting wani merawu. Cedak. Oke pokoknya. Sing ini banyune bening, bro. Sing sebelah kidule kok rada kemlondo iki. Jos iki sing kemlondo ya. Ejal, bro. Tak karo mentok ngon kali torong, bro. Muga-muga banyune ora banger. Ikan mau makan. Gununge, bro. Ketok ora, bro? Cerah ya. Agak mendung-mendung gunung. Semoga tidak diterjang hujan ngono ya. Nah, udan ya bali lali orang kumantol, bro. Sip, bro, iki wis tekan men iki.
Ya kene iki biasane ana sing nembak, mumpung ora ana sing nembak tak panggonane menawa gelem bolo. Sepate akeh bolo, do ketok bolo. Tapi tenggakne jari ono perpesane ya akeh. Semoga mau makan. Sabar sih bolo. Oke. Wah, bentokan kali torong malah nganu bolo. Banyune butak iki bolo. Wah. Iki bar di jaring apa dutak-utak apa niki? Butik bolo. Oh, bar di jaringi ya iki. Banyune butak bolo. Jajal sih bolo. Sik mikir gini bolo. Aku seneng nggon kangkungan ini bolo. Orang dadak nyongkok tak blusuk nggon kangkungan bolo. Wegas sing arep apa jenenge? Sing nyongkok-nyongkok ya. Gen ketok ora ana sing mancing ngono bolo. Nak congkoke tak pasang, wah, do ngerti. Berarti ana sing mancing nang ngono ngono bolo. Tak parkir kayak gini bolo. Tak persiapan sih bolo. Oke bolo, sudah sampai di titik spot. Wah kocokku kok blereng nih. Blawur. Sik bolo. Nah, kedua wae bolo. Ora apa. Spote ngene iki bolo aku senenge sing ngene-ngene iki bolo. Biasane melono iwake gede-gede masih ora jero bolo. Oke bolo. Sudah persiapan. Tapi banyune butake koyo ngene bolo. Tenggakane akeh men. Bolo, sing maser lho. Entuk akeh. Kayak mek kebak. Dien mangkat jam piro ya? Semoga mau makan. Cerah bolo. Walesanku tak pindah madhep mburi bolo. Langsung pergerakan iki. Tuh, ono bolo. Lumayan bolo. Wah, buntutnya abing. 3 jari gendut nih ya. Lumayan bolo. Ikan kedua gitu bolo. Yang pertama rada gede malan. Ora kesuting tapi. Ora apa-apa. Penting ku hasilnya. Lho. Yo temani meneh. Balik malah gelem mangan bolo. Tapi ya backlet. Kayak meneh bolo. Alah, Tio. Ayo. Sida apa ora iki? Walah, asem. Amblet jeruk kaya ora kena bolo. Wah. Kudune kena iki positif iki. Baleni meneh. Karo dikeras sepat tok bolo. Wah, kayak bolo. Wah, iya kena bolo. Gede bolo. Ayan iki. Wuleh. Wah, gede bolo. Iwak iring bolo. Wah, iwak lanang bolo. Sik bolo. Orang keseser bolo. Sik walah iki. Leh. Aja ucul. Sik bolo. Sik tak jikuk sik.
Alhamdulillah sak menek bro. Oh ya lumayan. Ana sing gede to. Kayak nggon sing ngene-ngene kangkungan ya ana sing gede bro. Wis tenang tenang. Angel men to iki. Cek bolo. Lho bolo. Sak mene bolo. Lemu. Mancine kamot pura jal bro. Sak mene. Oh bro, sak mene lumayan to. Jos pokoke. Iya. Lho ke bro. Sing maser pindah nang sebelah kidul bro. Nyedak iki. Lho. Tenggakane ngarepku kene iki akeh bro. Iwake tapi gelem mangan yo. Alhamdulillah ta bro. Kandhase tapi ra gelem bro. Ayo, gini. Wong iki enek munggah ya bro. Oh, langsung wis nondur. Yo, walah lah. Kena bro. Lho. Lumayan bro. Oh, ikan iki bro. Lumayan to ngene iki. Oh. Lumayan to bro, 3 jari. Daripada gabluk. Yo, tumpani meneh. Langsung pergerakan bro. Ayo, itu ora. Walah. Ora kena gua ambles jeru meneh. Iwake sepiro? Oh. Kena bolo. Oh, iwake saya kisut iki 3 jari ngepres inake. Lutung cilik-cilik kena. Ping poin. Guys, yang siji ya. Ambles. Iya kena belum mabur iki wae. Oh, iwake iso cilik, Bro. Iki telung nyari. Ana apa lagi? Walah gawa. Nyantel ya gawa ngono ya, Bro. Cuacane mendung, Bro. Kaya arep udan iki. Gunung wis udan ya. Lumayan. Kena bro, sing sitak pentang adoh bro. Nang kulon lho, kena bro. Wah, lumayan iki bro. Gede nek iki rodoan iki. Masuk iki 4 jari bro. Walah, lumayan. Bro, wae. Lumayan. Udan bro. Wis grimis kok bro. Peteng bro. Rono betlet. Wis peteng kabeh grimis bro. Cek bro tak persiapan wae bro. Soalnya orang ngemantol ya kacau. Iwak kayak mangan banter-banter ya. Malah ketekan grimis. Bro, hasil lagi. Ya mungkin bro, mangat awan-awan lumayan. Ono sing gede buntute abing. Lumayan bro. Daripada gabluk ikan mau makan.
bali bolo. Sik lumute tak kene kae masih kae. Ya lumut. Nah, oke bolo, sudah sampai di pinggir bolo. Hujan bolo. Saya mumpung kene urung deres tak melayu bali bolo. Kayak ngene Mbak Ratna. Ikan mau makan. Oke, terima kasih bolo.